Yep. Ya. Jangan tiga ya. Jangan tiga. Boleh Joko Sunggung.
kasih sayang, luar biasa. Lagu Joko Tingkir, kowe iso ora to, Heng? Iso. Kok iso rapal? Kancane mbedino nyanyi kowe iso rapal. Parikan lho, koyo ngene lho parikan. Ning sawangko wadonat lho. Baluramu keparingi sehat lho. Ngono lho. Eneng eneng pari tutuli pite Pak Suhadi. Kula nyuwun dhuwit. Alah. Wes dikeki mbah. Ngisi-ngisi. Tonyo kowe lho. Ngisi-ngisini kowe. Aja sembrono kowe. Aja sembrono. Lah piye nek to, Mas? Lho sembrono kowe karo Mas aku. Paham ora? Paham, paham. Alah, alah tak mantep. Aja tetet-tetet. Iki baleni nek. Nggih. Nggih pripun-pripun? Yo baleni nek kowe coba. Teh. Baleni nek parikane. Oh. Iki ngono ceritane nek Mbah Lurah. Lurah. Mbah Lurah. Ngeluning sirah. Lah iya iso ngono lho. Muga-muga mikirne masyarakat kathah. Muga-muga paringi barokah. Muga-muga paringi barokah. Iso ngono lho. Mbah Lurah dibantu kami tuwa. Ayo. Mikirne kabeh para manungsa. Ya iso iso iso. Iso ne. Bayarane raso piro. Hitungane panjang yuswa. Hitungane panjang yuswa. Hami tua dibantu RW RT. Mikirake para masyarakate. Saben wulan ngedumi BLT. Sing didumi dulure dhewe. Iki ngawur lho. Nggonmu kuwi, kuwi mesti kuran nggonmu kuwi. Ora nek kene kuwi enak. Kene iki RT karo BBD iki gedhe karo Pak Lurah. Nggonku wae Mas, nggonku. Jajal. RT nggonku wae. Jajal. Ning mbok yo nek ketularan kene. Ora kene ora jane iki resik kok RT Mas. Ngawur. Ngawur. Dibantu RW RT. Rake kabeh masyarakate. Bener. Benulan ngedumi BLT. Sing didumi kuwi lho, kuwi lho. Kuwi lho Pak RT. Ngono lho. Kok ngawur rek. Kuwi lah gonmu ora kene ra enek karo Mas aku. Dhisik ya Mas iki. Kene iki wis kompak. Kompak. Kok meneh Mbah Lurah wis. Mas Angi. Nggih. Kompak to. Pripun? Kompak. Oh, kompak. Kompak lho. Mas Angi. Ora kompak piye. Mas Angi. Jenen lah kali kula mboten kompak don dados ngeten iki. Mas Angi. Sa kompak kompak ya. Nggih. Sebutane Mas Angi mbok pilih wonten lepat kula sari. Lho, urung kuwi. Lah nggih dereng. Durung kok. Macange. Ha iki totalane kabeh 40 kok. Nggih. Macange. Ha iki pile wonten kelepatan yo ngapunten. Dilanjutaken mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Macange. Nggih. Kula niku bot-bote namung pesinden. Iki sing weden sawah mau. Ning alangkah baiknya iki dilanjut malih. Cocok, cocok. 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 Matur mriku diwalek teng gamelan Amri Sekeca. Nggih.